laminan nasihina yektine iku setengah saking pira-pira makhluk kang nasihati. Laminan nasihina yektine iku setengah saking pira-pira makhluk kang nasihati. Fa'akara nulimakan kono sapa Nabi Adam kaliyan Sayyidah Hawa minha saking sajarah, minha saking sajaratil khuldi. Akhirnya Nabi Adam yo kersodaran, Sayyidah Hawa yo kersodaran. Fa'akhraja mongko ngetokake, fa'akhraja mongko ngetokake sinten setan huma ing Nabi Adam kalian Sayyidah Hawa den tokno mimma saking perkara kana kang ana sapa Nabi Adam kalian Sayyidah Hawa fihi iku ing dalem ma bayane ma jelase ma minan naimi bayane kenikmatan yang pada akhirnya setan mampu mengusir Nabi Adam kalian Sayyidah Hawa dari surga. Wa qulna lan ngucap sapa kita, yakni Allah Subhanahu wa taala. Wa qulna lan ngucap sapa kita ihbitu meduna sira kabeh. Ihbitu meduna sira kabeh ilal ardi marang bumi. Ai antuma tegese sira loro bima kelawan perkara istamal tuma. Kang mengku sapa sira loro, kang gawa sapa sira loro alaihi ing atase ma min dzurriyyatikuma saking pira-pira keturunane sira loro. Dadi ora kok Sayyidah Hawa kaliyan Nabi Adam tok sing mudhun tapi ya sak duriya. Nek cara saiki kan gampang nggih. Dadi medune Nabi Adam saka swarga kaliyan Sayyidah Hawa iku sampeyan bayangno kaya flash disk isine iku pirang-pirang nggih. Dadi ning kono ana memori apa wae mlebune ning kono. Ba'dukum utawi sebagian sira kabeh. Ai ba'du dzurriyyati tegese utawi sebagian keturunan liba'din marang sebagian kang liya aduun iku musuhan. Aduun iku musuhan. Min dulmi ba'dikum saking ngane ngoyone sebagian sira kabeh ba'dun ing sebagian kang liya. Nabi Adam kalian Sayyidah Hawa dikokon medun ning gone bumi ku tek dawuh pangeran ba'dukum li ba'din aduwin, antara satu dengan yang lainnya, antara sebagian dengan yang lainnya saling memusuhi, saling mendolimi. Walakum lan iku tetep kedue sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mustaqarrun utawi nggon tetep. Ay maudhi'u qararin tegese panggonan tetep wa mataun lan enak-enakan. Ay ma tegese perkara ya tamat taun akan padha enak-enakan sapa sira kabeh bi kelawan ma min nabatiha saking tetukulan-tetukulane bumi. Ilahinin tumeka mangsa ay wakting kita ajalikum tegese wektu enteke ajali sira kabeh utawa titi mangsane sira kabeh. Nggih. Wis iki kelanjutan saka wingi nggih. Nek cara dawuh ulama kaya ngene nggih. Dadi iki nanti mengerucut utawa mengarah ning gone sifate setan. Ulama itu ngendikakno as-sayyi'atu tajurru ila sayyi'atin akhar. As-sayyi'atu tajurru ila sayyi'atin ukhra. Nggih. Dadi keelekan iku iso narik ning gone keelekan sing liya. Itu adalah kaidahnya nggih. Kaidah yang dibuat oleh para ulama adalah as-sayyi'atu tajurru ila sayyi'atin ukhra. Dadi keelekan iku iso narik ning gone keelekan sing liya. Jadi berangkat setan itu disuruh sujud oleh Allah Subhanahu wa taala nego Nabi Adam tidak mau. Yang pada akhirnya setan itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian itu berkelanjutan kriminal. Kriminalnya itu berkelanjutan. Di antara kriminal yang dilakukan oleh setan terhadap Nabi Adam. Dereng teng keturunan Nabi Adam. Karena sing nek cara
Wong Jawa sing te inting-inting sing te incer setan itu bukan hanya Nabi Adam tapi juga negara apa? Keturunannya. Mulane ning ayat liya disebutno fabima aghwaytani la'at udanna hum siratal mustaqim. Gara-gara aku iku tik sesatno, nggih. Gara-gara aku iku tersesat, aku akan menghalang-halangi mereka melewati dalan sing lurus. Mulane wong kuwi nek nyekeli agama mesti abot, soalnya setan mesti apa? Ganggu. Jadi nek ayat ini menjelaskan kaitannya kriminalnya setan yang berkelanjutan, tetapi yang menjadi korban adalah Nabi Adam. Tujuan setan fa'azallahuma syaitanu anha fa'akhrajahuma mimma kana fi. Kaitane tujuane setan iku ora kok ngetokno Nabi Adam saka swarga mboten. Tapi tujuannya setan itu adalah piye carane Nabi Adam kuwi luwih ino daripada aku. Nisbatin tok laknate pangeran ya luwih tek laknati Nabi Adam daripada aku tek laknati apa? Pangeran. Nggih. Mosok sing senior manggone di surga kok pada akhirnya tek laknati, tek usir saka swarga, sing pendatang baru kok apik enak-enakan ning gone apa? Swarga, nggih. Lha wis mesti kaya ngono, nggih. Sampai saiki mesti ana sing menungso modele kaya ngono. Lah nek kok ana kaya ngono berarti ku sifate setan. Nggih. Wis. Aku ora kok ngelek-ngelek, fakta ngono ya. Wis. Mulane mau wis tak wae kaidah, wis tak wae rumus bahwa as-sayyi'atu tajurru ila sayyi'atil ukhra. Jenenge keelekan iku pasti akan menarik keelekan yang lain. Iku wis mesti. Setan itu kriminalnya gara-gara tidak mau sujud, tapi berkelanjutan. Ojo sampai aku untuk laknati pangeran, tapi Adam ora untuk laknati pangeran. Akhirnya diganggu. Lah kemudian nek sampean takok, lah iya wong nabi tek ganggu setan kok isih keganggu? Apa meneh kita-kita ora usah tek ganggu malah ganggu ya. Karena gini nggih, sampeyan tadi mawon nggih. Rayuane setan itu pinter, pancen setan itu pinter, makhluk pinter. Ora kok goblok mboten, pancen pinter. Di antara rawayannya adalah biangkola lahuma hal adullukuma ala sajaratil khuldi. Dam harus Sayyidah Hawa. Kene tak kandhani lah. Tak dudono wit sing iso nyebabno sampeyan iku langgeng. Sapa sing ora arep koyo ngono? Wong nisbate wong pengin langgeng, pengin urip selawase, kemudian tak iming-imingi kene tak dudono wit sing iso nyebabno sampeyan apa? Langgeng. Rayuan yang kedua, setan itu menggunakan nama Allah. Mulai cara sebagian ahli tafsir ngarani, kenapa Nabi Adam itu sampai dalam tanda kutip terayu, nggih. Tek rayu setan kok sampai apa? Terayu, tek godhog kok sampai apa? Kegodhog. Karena setan itu menggunakan nama Allah. Nisbate kita sebagai seorang pembantu taat karo majikane. Tek bodoni karo pembantu liya. Sampeyan tek celuk majikan. Iku nek pembantune iku taat, sekali menyebut nama majikan, ya spontan langsung marani. Entah informasi yang disampaikan oleh pembantu yang satunya itu bener orang. Mulanya kenapa Nabi Adam kok sampai ngelakoni fa'akala minha? Gara-gara setan dekne sumpah mengatasnamakan Allah. Mulai nek ceritane para ulama kaitannya Nabi Adam, iku Nabi Adam ya tegur pangeran. Lah ya awakmu kok sampai kegoda apa? Setan. Iku jawabe Nabi Adam ya ngono. Aku ora tau ngerti ana makhluk sampai nggawa jenengan kok ternyata bodoh nih. Mulai spontan Nabi Adam ya langsung daharan ngoten mawon. Meskipun ya cara tafsirannya para ulama daharan iki sing dimaksud yang ngicipi. Jadi Nabi Adam itu kerayu gara-gara setan ngerayu niku nganggo jenenge pangeran. Nganggo jenenge ndak sing ning kono banget taati oleh Nabi apa? Adam. Wis sampean bayangno sampean itu sebagai seorang karyawan, sebagai seorang pembantu sing taat karo majikan. Tek kerjain koncone, awakmu tek celuk apa? Majikan. Iku serasa mikir, iki mbok bener mbok ora informasi iki sing penting aku madhep majikan. Nggih. Lah itu dulu lah yang pernah dialami oleh Nabi Adam alaihissalam. Mulane macem nek Nabi Adam iku nek cara dawuh ulama-ulama tauhid iku ngarani mim babi hasanatil abror wa sayyiatil muqarrabin nggih. Dadi kaapiane wong-wong sing apik, keelakane wong pilihan. Jadi apa yang dilakukan oleh Nabi Adam rupane daharan
Wit kuwi mau, buah sangka wit kuwi mau iku minangka keeliakane pira-pira wong sing apik. Nggih. Lah mbok piye-piye no jenenge wong nglakoni kriminal tetep ana dampak negatif. Yaiku pada akhirnya Nabi Adam fa akhrajahuma mimma kana fi. Yaiku tektokno sangka swarga. Nggih, tektokno sangka swarga. Mulane perkara kuwi nek elek kemaksiatan mbok wae mesti ana dampak elek. Sampeyan dahar duwite kancane kok ora entuk ridhone wis alamat. Yes, alamat. Iya nek kena sampeyan tok, kadang kena keturunan sampeyan. Mulai di antara dawuh As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, kita iku kon hati-hati dalam urusan panganan. Kenapa kon hati-hati? Soale panganan kuwi nek wis mlebu ning gone padarane kita, sing kena bukan hanya kita tok, tapi keturunan kita yang nggawa efek kuwi. Mulai di antara yang didhawuhkan oleh para ulama, kok ono anak kok nakal, iku jake jajal sampeyan titeni panganane wong tuane kuwi halal ta ora. Sampai seperti itu. Soalnya daran kuwi nek haram ora apik, iku sing entuk efek elek ora sing mangan tok, tapi ning gone keturunan. Kok ning gone anak. Anak kok ketok isih apik, engko kadang ning gone putu. Putu isih apik, iku ning gone apa? Cicit dan seterusnya. Ya. Wis pokoke perkara elek kok sampai dilakoni iku mesti ana dampak negatif. Lah yang pernah dialami oleh Nabi Adam adalah fa akhrajahuma mimma kana fi. Akhirnya Nabi Adam kon medun sangka swarga ning gone bumi. Tapi pasti ada hikmahnya. Karena yang disampaikan oleh para ulama, barokah Nabi Adam medun ning gone bumi itu justru Nabi Adam derajatnya diangkat. Yaiku dadi khalifah. Ya, jadi khalifatullah. Jadi orang yang melaksanakan aturan-aturannya Allah Subhanahu wa taala. Itu beda statusnya ketika Nabi Adam isa ning gone swarga. Nabi Adam ketika ning gone swarga iku statusnya tanggane pangeran. Nggih, tanggane pangeran. Mboten khalifatullah tapi jarullah, tanggane pangeran. Sehingga yang disampaikan oleh para ulama, betapa tidak selevelnya antara status khalifatullah, yaitu orang yang melaksanakan hukum-hukumnya Allah, dibanding tanggane pangeran. Jadi Nabi Adam tek dono ning gone bumi itu justru malah nyebabno derajate Nabi Adam diangkat. Iki sing ora patek diperhitungkan oleh setan. Jadi bayangannya setan pengen ngenyek Nabi Adam sak nyek-nyeke, tapi malah Nabi Adam diangkat derajatnya kali Allah Subhanahu wa taala. Sing awal mulane tanggane pangeran pada saat Nabi Adam ning gone swarga, saiki malah dadi khalifatullah, yaitu orang yang melaksanakan aturan-aturannya Allah Subhanahu wa taala. Lah sangka peristiwa ini nggih, juga kita bisa tarik kesimpulan, ambil sebuah hikmah. Jadi kadang ana wong diangkat derajate iku lewat kangelan dhisik. Iki sekelas nabi lho. Nggih. Sekelas nabi. Apa meneh sampean-sampean, karepe sampean kan mulai cilik enak sampai tua enak mati terus mlebu swarga. Dadi ora mikir maksiate sepira, kriminale sepira ora. Nggih. Wis pokoke kira-kira apa wae ana enake lho, ana dalane sing genah, sing ana sing nyawisno nggih. Mboten nggih. Sampeyan titeni mawon nggih. Para nabi iku sampeyan nek gelem niteni tenanan, iku kok awal mulane tek delok zahire iku gak enak, tapi pada akhirnya dadi mulya. Satu contoh Nabi Adam nggih, satu contoh Nabi Adam. Nek ora tikdono ning gone bumi, statusé Nabi Adam iku jaruwah tanggane pangeran. Barokah tikdono ning gone bumi, pada akhirnya Nabi Adam malah dadi khalifatullah. Itu Nabi Adam. Di antarane meneh Nabi Musa kangelane kok nopo? Di mana yang awal mulanya hidup ning gone kerajaan Firaun. Jadi Nabi Musa mulai cilikane iku rawat ning gone kerajaan Firaun. Tapi pada akhirnya Nabi Musa kuwi gara-gara jotos wong sepisan ternyata mati. Saking bantere menawa langsung mati. Akhirnya Nabi Adam gudak-gudak arep dipateni. Iku sampai sangka Mesir tekan Yordan. Ya, bayang sampun adoh iku. Sangka Mesir, pusat Mesir tekan Yordan. Orang numpak kendaraan yang mlaku. Ya.
Tapi pada akhirnya ternyata dadi genai sapa Nabi Musa. Nabi Muhammad apa meneh nggih? Kita itu tidak pernah mengalami cobaan se ekstrim Nabi Muhammad. Lah yo mulai lahir bapak iso ora ono. Normale sampean titeni nek ono anak kok ning kono yatim, mulai lahir mesti ono sing ra genah pikirane. Ya. Karena butuh sosok seorang ayah tapi betul gada. Itu tidak bisa diterapno ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Dadi mulai cilik wis dadi bapak. Umur 6 tahun ditinggal wafat ibuke. Dan seterusnya. Ngono wis dadi nabi yang awal mulanya Nabi Muhammad terkenal dengan sebutan Al-Amin, orang yang dipercaya. Ngono isih diusir saka Mekah sampai tekan Madinah. Jadi jayanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu justru malah pusatnya di Madinah, bukan di Mekah. Jadi kulah nggih, jadi wala wali zaman yang mesti ngono. Jadi kadang kita gak enak, tapi pengiran pengen ngersakno kita itu diangkat derajate oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma biasanya nek kita ora patek kuat ya. Ora patek apa? Kuwate coba sithik sambate ra kapan ya. Tek coba alus gak sadar, nggih. Tek coba kasar sambat. Kapan ibadahmu ya? Fa akhrajahu mami makana fi. Terus malih wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu. Dadi Nabi Adam mudhun niku ora kok Nabi Adam karo Sayyidah Hawa tok. Tapi juga keturunan-keturunannya Nabi Adam. Tapi sampean sebagai keturunan Nabi Adam ora usah nyalon Nabi Adam. Pancen titahe koyo ngono. Cara gampang ini skenario ne pangeran untuk Nabi Adam ya mulai saka swarga kudu medhun ning apa? Bumi. Ora usah sampean nyalano sapa? Nabi Adam. Mulai di antara yang disampaikan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yaitu perdebatan antara Nabi Musa dengan Nabi Adam. Fi alamir roh, fi alamir roh. Itu pernah ketemu Nabi Musa dan Nabi Adam. Nanti akan kelihatan betapa cerdasnya Nabi Adam. Nabi Musa niku nate komplain ning Nabi Adam. Komplain pripun? Lah iya, goro-goro sampai nglakoni kesalahan, keturunane jenengan niku ya melu susah. Apalagi sekelas Nabi Musa diusir saka Mesir tekan Yordania dan seterusnya, nggih pelayon kudu nglewati apa? Laut belah dadi loro, kejar-kejar Firaun. Kan loro kabeh ning donya. Nggih. Lha iku umpamane nggone surga kan enak, mangan, pengen kelon ya kelon. Tapi Nabi Adam jawabane, iku perkara sing mesti tetepno pangeran. Gelem ra gelem iku kudu tak alami. Spontan Nabi Musa ya wis piye meneh wong pancen wis titahe pangeran. Mosok kita ora rido karo apa? Titahe pangeran. Nggih. Dadi Nabi Adam kalian Sayyidah Hawa mudhun iku bersama dengan dzurriyahe. Dadi sampean urip ning gone alam dunya ya mesti ngalami ora enake. Ngono meneh tek dawuhna pangeran ba'dukum li ba'din adu. Antara sebagian dengan sebagian yang lain mesti musuhan. Padahal cara delok ya nenek moyang ya siji. Iku rupane Nabi Adam, tapi yang musuhan. Okay. Lah di antara permusuhan yang pertama kali tampak justru malah ning putrane Nabi Adam rupane Qabil kalian Habil ngantos terjadi pembantaian yaitu Qabil mateni sapa? Habil. Sampai saiki mesti ono musuhan. Saingan antar RT apa ya. Bahkan ada seterusnya. Engkol kiai karo kiai saingan dan seterusnya mesti ono. Enggak bisa dihindari. Sampai ora iso dikte kemudian kiai kok tukaran karo kiai liya piye maksudnya iku. Sampai nek ora ngerti maksudnya takok kiai ini lho ya. Kenapa kok sampai apa musuhan. Lha iku wis tek dawuhna pangeran ba'dukum li ba'din adu. Enggak bisa kita hindari. Nggih. Engko sing bakul apa tukang becak karo tukang becak tukaran, bakul sayur karo tukang sayur becak niku wis gawan nggih. Ba'dukum li ba'din adu. Nggih. Mulane nek cara aturan Quran, cara aturan hadis, di antara ibadah yang paling istimewa itu adalah islahu dzatil bain. Nggih, islahu dzatil bain iku ndamekno wong loro sing tukaran, ndamekno dua organisasi sing tukaran, ndamekno dua kelompok sing tukaran. Iku apik-apike ibadah. Nggih. Mulane ning gone Al-Qur'an yo tek nas, innamal mu'minuna ikhwah. Wong mukmin ku dulur. Tapi sampean terus nongko lagi konangan.
nggih. Innamal mu'minuna ikhwah. Wong mukmin iku dulur. Ora wong kafir sing dawuhna pangeran, tapi wong mukmin iku dulur. Tapi tek terusno pangeran fa aslihu baina akhwaikum. Nek dulure sampeyan kok padha tukaran, damekno. Artinya Quran itu sudah mewanti-wanti di mana konflik antar umat manusia itu pasti terjadi. Jadi sampai ora usah bayang kaya Rusia, Ukraina tukaran ini biasa wae, Panjen Gusti tahe ba'dukum li ba'din. Aduh, kan. Mbok rumusno kaya ngene, mbok rumus. Sampeyan anut Quran malah genah. Pancen dawuhe pangeran kaya ngono, wis enggak mungkin apa? Dihindari. Ngojo kok antar negara, antar RT wae tukaran. Oh kadang RT-ne siji margane tukaran, akhirnya RT-ne bingung. Akra melu-melu. Bantu ku libatin atu wis ya. Mulai sampean saiki wis ora kaget nggih. Sampean nek nyawang keadaan ono tukaran sampeyan wis ora kaget. Kadang bojo tukaran karo apa? Sing wedok itu tukaran, kadang kakak karo adik, kadang wong tua karo anak nggih. Meskipun kita mengakui nggih di mana tukaran uga apik. Nggih, tapi wis kadung nasib pengiran koyo ngene, Pak Dukum libatin aduh, nggih. Mulane tanggung jawab kita sampai nek pengen ngerti aturan Al-Qur'an adalah innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhwaikum. Wong mukmin iku dulur, tapi mbok piye-piye kalau terjadi konflik ya kudu sampean apa? Damai. Dalam kaitannya suami istri pun demikian. Ayat Al-Qur'an iku nerangno wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wong lanang kudu nyrawuhi apik ning gone wong wedok. Aturan patennya seperti itu. Tapi Al-Qur'an sudah mengantisipasi konflik yang terjadi. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fi khairan katsiran. Nek pas awakmu sing lanang-lanang kok nyawang wong wedok ora patek nyenengno, sampeyan getheng karo apa? Wong wedok, sampean nyawang anak sampean. Ternyata pangeran dadekno anakku lewat bojoku iki, meskipun bojoku ora patek nyenengno aku ngono lho ya. Ya. Jadi konflik seperti itu sudah diantisipasi oleh Al-Qur'an. Ya. Kemudian secara fakta di antaranya yang pernah mengalami itu adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali iku mantune Kanjeng Nabi nggadahi garwa Sayyidah Fatimah. Iki seragamen-gemen nggih, iki wis tak contohno sing wong-wong top saja lah. Ya, wong-wong top. Nek nyontokno sampean-sampean malah ke kriminal iki. Nggih. Nek artinya ini sikap orang-orang top, orang-orang yang dapat jaminan masuk surga itu seperti apa? Yang namanya hidup berkeluarga itu terjadi konflik ya biasa. Di antara yang pernah mengalami itu adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah dengan Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Tapi apa sikapnya Sayyidina Ali? Ketika Sayyidah Fatimah Az-Zahra iku rada nesu ngamuk ning gone Sayyidina Ali. Sayyidina Ali langsung metu saka omah wae. Tinggal ning gone masjid, turu-turu ning gone masjid. Dadi ora kok nanggepi amukane apa? Sayyidah Fatimah. Nek wong wedok kok lagi ngamuk sampean tanggepi, wah malah ya, kobong omah ya. Lho saiki cerdas Sayyidina Ali ketika Sayyidah Fatimah dalam kondisi rodok marah, iku Sayyidina Ali langsung mirip saka omah. Moro ning masjid, terus tinggal turu ning masjid, ngono tok. Saking cerdas Sayyidina Ali, ora kok langsung ditanggepi. Nek kita kadang kan nggo dalil, wong wedok kudu taat karo sing lanang. Nek ora taat laknate pangeran. Wah, ketara iku amatiran gitu. Sayyidina Ali boten nggih. Nanggepi keluarga wae, nek Sayyidah Fatimah ngamuk, beliau ku metu. Sampai turun ning masjid. Lah pas beliau sare ning masjid, ternyata Kanjeng Nabi niliki Sayyidah Fatimah ning dalem. Baru ditili ning dalem, ternyata sing ngono Sayyidah Fatimah tok. Sayyidina Ali ning ndi? Nggih. Kok Sayyidina Ali kok ora sampe ning dalem padahal waktu-waktu ning apa? Dalem mesti ono apa-apa. Saya cerdas Kanjeng Nabi, tek parane ning masjid. Bareng tek parane ning masjid, Sayyidina Ali wis sare. Tek panggil kalian Kanjeng Nabi ya Aba Turab. Ya, dadi Sayyidina Ali angsal lakop sangka Kanjeng Nabi ya Aba Turab, he bapake debu. Gara-gara Sayyidina Ali sare ning gone Masjid Nabawi ternyata pipine kena apa? Debu, nggih. Ya Aba Turab. Nggih. Ya langsung tangi. Dan anehnya lagi Kanjeng Nabi itu mendamaikan dua ya sepasang ini, nggih. Tidak meno.
Ora kok mbelani anake meskipun Sayyidah Fatimah iku apa? Anake mboten. Ya ora belani mantune. Piye carane wong loro dadi damirne? Nggih, mulane aku pesen sampeyan sing duweni anak-anakku ya, engko nek duweni mantu kok konflik karo nek sampeyan, sampeyan nek pengin ikut andil dalam mengislahkan, mendamaikan. Ojo kok malah bela anak sampeyan. Ya, meskipun dalam tanda kutip mungkin sing bener anake sampeyan. Ya. Tapi tugas kita ada tugas secara umum yaitu fa'aslihu baina akhwaikum. Nek dalam kondisi tukaran piye carane kita apa? Soalnya titahe menungso iku ba'dukum li ba'din adu nggih. Dadi sampeyan nek tukaran ya wajar pancen nase Quran ba'dukum li ba'din adu. Justru nek damai terus malah cepet kiamat. Wong kok apik kabeh ora ono sing elek, ora ono sing rasan-rasan. Wah, sedelo meneh kiamat iki. Nggih. Mulane wong rasan-rasan iki rada penting. Baru kayak rasane kan ono kriminal. Nek kriminal berarti kiamat iki ya sesuai dulu ya. Tapi ya rasan-rasan tok salate ya tak openi ngono ya. Wes ikut tita pertama nggih. Tita pertama adalah ba'dukum li ba'din aduh nggih. Dadi sampeyan umpama kerja di mana kok ternyata konflik ya sampeyan eling-eling ayat iki ba'dukum li ba'din aduh. Tapi tugas kita adalah fa'aslihu baina akhwaikum. Kemudian meneh Nabi Adam kalian keturunannya didawi walakum fil ardi mustaqarrun wa mataun ilahin nggih. Jadi posisine kita kabeh ning gone bumi itu adalah maudhi'ul qarar. Sampeyan ape pindah ning gone Mars bareng wis ora mungkin. Mun tempat ternyaman yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya fil ardi. Ya fil ardi. Wa mataun yang kedua adalah kita di bumi itu piye carane fasilitas yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kita nikmati. Nggih, kita nikmati. Mulane wonten hadis nggih. Pangeran itu banget senengi ndelok atharu nikmat. Nggih. Nikmate pangeran sampean ketok-ketokno. Semisal satu contoh kaya ngene nggih. Sampean duweni baju baru. Ora usah sampean nggo ngenteni lebaran bareng gak usah. Nggih. Ya langsung tenggo mawon. Nek sampean nggo pangeran nyaman ku seneng. Wah ternyata kawulaku untuk nikmat rupane baju anyar langsung apa? Tenggo. Syukur-syukur tenggo ibadah ngono lho. Aja tenggo selingkuh cah ya. Nggih. Dadi pangeran iku banget senenge nek nyawang nikmate pangeran sing tekweno ning gone kawula ketok-ketokno. Ketokno ning gone pangeran, ora kok sampean gawe pamer mboten. Ngono sampean gawe pamer. Nah, sing gawe pamer iki sing kriminal. Nek sampean ketokno ning gone pangeran, lha iku pancen apa pangeran seneng. Ya. Tapi nek sampean gawe pamer, lha iku kriminal lho. Wa mataun apa? Ilahin. Lah sampean tok kenikmatan ning gone bumi ku ilahin. Tumeka sampean iku ajale sampean wis menyupai sampean. Mulane enake ning gone donya iku tetep ana batese. Nggih, enake ning gone donya tetep ana batese. Mulane wis bolak-balik tak sampekno, mbok piye-piye sampean iku wong mukmin. Akidah wong mukmin kudu mantep tenanan bahwa memang dunia itu bukan masa depan kita. Nisbatnya sampean katakan sebagai masa depan, tetap masa depan yang ada batas waktunya. Mulane Ibnu Athaillah As-Sakandari, Ibnu Athaillah As-Sakandari ku nate ngendikano, al akhillau salah satu. Kanca ning gone dunya iku telu. Ning gone dunya lho. Aku ora ngomong ning gone akhirat. Kanca ning gone dunya iku ana telu. Sing pertama almal tafqidu. Yang pertama itu harta. Tapi konco sing rupa harta sampean duweni duit, duwe mobil dan seterusnya, itu pada akhirnya sampean akan kehilangan harta itu. Yaitu dengan apa? Sampean kapundhut. Engko nek sampean wis kapundhut, mobil apik tetep ora gone sampean meneh, tetep gone ahli waris. Meskipun ulama mengatakan bahwa harta itu mbok piye konco, tapi konco ning gone donya. Sing kedua, konco ning gone donya yaiku al ahlu keluarga. Nggih. Keluarga itu pada akhirnya yatrukunaka fil qabri. Nggih, yatrukunaka fil qabri. Keluargane sampean pada akhirnya ninggalno sampean pada saat sampean wis ning gone kuburan. Orang mungkin sampai dene bojo setia sampean mati terus bojone sampean melu njegur kuburan kan ora mungkin. Nggih.
mesti incer tanggane kira-kira. Pada akhirnya keluargane sampean itu akan meninggalkan sampean ning gone kuburan piyambak sampean. Lah kanca sing sejati sing ning gone donya hatta ning gone barzah hatta ning gone akhirat yaiku rupane amal. Mulai dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari, piye carane sampean golek kanca sing iso ngonconi sampean bukan hanya fid dunya tapi ning gone alam barzah juga ning gone apa? Ning gone akhirat. Yaiku rupane amal. Sampean duwe duit monggo, mboten napa-napa. Kanjeng Nabi juga seringkali mengapresiasi kaitannya dengan harta. Bahkan Kanjeng Nabi nate ngendikano, di antara harta yang terbaik adalah harta yang mampu menjaga harga dirinya sang pemilik. Contoh nisbatnya ngeten nggih. Ana wong fakir kok ternyata akhirnya tek nyek tanggane. Nggih, ana wong fakir harga diri tek nyek tanggane, bahkan bukan harga dirinya orang itu tok, sak keluarga tek nyek kabeh. Lah orang fakir tadi akhirnya kerja sugih. Orang tahu sedekah gak? Tapi barokah ndekne sugih, ternyata harga dirinya tidak diinjak-injak lagi. Itu harta yang terbaik. Sampai nek menawa males sedekah, nggih. Iki rumus kanggo wong sing males sedekah. Dadi tak wae dalil ngono ya. Dadi dalil lho. Terus Kanjeng Nabi sing ngendikano, mboten Gus Ropek mboten. Kanjeng Nabi nate ngendikane harta yang mampu menjaga harga diri orang yang memiliki itu juga harta yang terbaik, bukan harta yang hanya sebatas disedekahno tok. Dadi nisbate ana wong fakir kok harga dirinya diinjak-injak oleh tanggane, sugih gak apa-apa. Ora usah sampean sedekah, ora usah sampean bangun masjid, ora usah nyumbang masjid gak apa-apa. Sing penting jaga harga dirine sampean, jaga keluargane sampean. Mulane wonten hadis di antarane mergawe sing apik yaiku mergawe sing tek niati ngelindungi harga dirinya sendiri, ngelindungi harga dirinya keluarga, ngelindungi harga dirinya anak. Itu ternyata Kanjeng Nabi mengapresiasi. Jadi sampai duwe duit sakake mboten napa-napa, mboten salah. Tapi nek ora sedekah ya kebangetan ngono ae. Sampai duwe keluarga mboten napa-napa. Sampeyan sayang karo keluarga mboten napa-napa, sampeyan golek duit sakake mboten napa-napa, nggih. Tapi kita harus ingat bahwa keluarga itu adalah teman kita ning gone apa? Dunya tok. Mboten ning akhirat. Nggih. Artinya mboten ning gone akhirat. Kadang ning gone akhirat itu malah ning sarakna kita. Satu contoh di antaranya. Ana wong tua ora tau didik akhlake anak. Nggih, ana wong tua ora tau didik akhlake anak. Sok ben ning gone akhirat kok wong tuane ternyata soleh, ape mlebu swarga, anake tetep mboten trimo. Soalnya apa? Anak ora duweni akhlak sing apik, ternyata gara-gara kriminale wong tua, rupane ora gelem didik apa? Anak. Dadi kira-kira wong tua kok arep mlebu swarga, ditarik sapa gudi? Sing narik anake piyambak. Mulane zaman Sayyidina Umar kan wonten. Ini fi ahkamid dunya, ning gone urusan-urusan dunya. Ana wong tua sampai kelaparan, akhirnya nyolong bondone anake. Nggih, nyolong bondone anake. Tek laporno kalian anake. Nggih, tek laporno ning Sayyidina Umar. Akhire sing laporno anake, dadi mulai biyen wis ana, anak nglaporno apa? Wong tuwa. Nggih. Apa meneh zaman akhir tambah tambah. Akhirnya bapaknya dipanggil kalian Sayyidina Umar. Ditakoni apa bener sampean nyolong apa? Duit anake sampean. Bener, nggih. Bener nek apa? Nyolong duite. Kemudian anak kuwi mau arep dihukum Sayyidina Umar. Bareng arep dihukum Sayyidina Umar, arep dijatuhi hukuman oleh Sayyidina Umar, bocah nom kuwi cara gampangan ya ngomong ning Sayyidina Umar. Sadurunge sampean menjatuhi hukuman ning nggonanku, aku pengen takok. Seorang anak itu apakah tidak punya hak didik Al-Qur'an oleh orang tuanya? Jawab Sayyidina Umar, iya, itu memang haknya anak yang harus dipenuhi oleh orang tua. Pertanyaan yang selanjutnya, apa ya anak iku ora duweni hak didik akhlake oleh orang tua? Sayyidina Umar jawab, iya, itu haknya anak yang harus dipenuhi apa? Oleh orang tua. Sing bocah nem langsung nimpali omongan. Semuanya itu tidak saya terima dari orang tua saya. Mulane akhlakku nek elek ojo nyalano aku. Akhirnya Sayyidina Umar nyeneni sing wong tuane. Ora nyeneni sing anak.
Dadi ora mesti anak iku klirak-kliru mboten nggih. Aja kok pepe kita dadi wong tua kemudian wong tua mesti bener ya ora. Jangan-jangan ada haknya seorang anak yang tidak pernah kita berikan kepada anak. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikano mana hala walidun waladan afdhala min adabin hasanin. Ora ana pemberian yang terbaik dari orang tua kepada seorang anak mengalahkan akhlak sing apik. Sampeyan ngewe duit ning gone anak monggo. Nggih, sampeyan ngewe sepeda motor ning gone anak monggo, nggih. Tapi pemberian yang terbaik cara standar Kanjeng Nabi buatan standar kita, nggih. Standar apa? Kanjeng Nabi yaiku akhlak sing apik. Nggih. Wes, dadi kaitannya walakum fil ardi mustaqarru wa mataun ilahin, sing penting sampean ngamale sing apik-apik sampean apa? Keh keno, nggih. Soalnya bahwa piye-piye kita itu nanti akan terbatas oleh ajal, nggih. Fatala konuli nompo. Fatala konuli nompo sapa Adamu sapa Nabi Adam. Min Rabbi saking pangerane Nabi Adam kalimatin ing pira-pira kalimat. Maksudnya nompo alhama tegese maringi ilham sinten Allah ing Nabi Adam. Iya ha ing kalimat. Nek cara bahasane kita ya Nabi Adam tok wahyu beberapa kalimat sing tek gawe pikiran. Wa fi qiraatin lan iku ing dalam siji qiraat binas bi Adamu kelawan nasope lafat Adam. Dadi macane fatalaqa Adama, mboten Adam. Wa rafi kalimatun lan rafae lafat kalimatun. Dadi macane ya fatalaqa Adama mir rabbi kalimatun. Nek lafat kalimat sampean waca rafa, lafat Adam sampeyan waca nasab artine aijaa. Tegese nekani. Aijaa tegese nekani kuna apa kalimat ing Nabi Adam. Wa hiya utai kalimat rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Al ayah. Fada'anu lidungo sinten Nabi Adam biya kelawan kalimat rupane rabbana dzalamna anfusana. Fataba nuli tobat nuli nerima wae. Fataba nuli nerima tobat sinten Allah alaihi ing atase Nabi Adam. Ai qabila tegese nampa sinten Allah taubatahu ing taubate Nabi Adam. Innahu satuhune Allah wa ya Allah iku at-tawwab iku ndat kang akeh nampa tobaté ala ibadi ing atase pira-pira kawulane Allah. Ar-Rahimu turdat kang welas bihim kelawan ibadi. Ar-Rahimu turdat kang welas bihim kelawan ibadi. Jadi ini ketika Nabi Adam wis ning gone bumi kemudian mendapatkan wahyu rupane kalimat Rabbana dzalamna anfusana, nggih. Dadi ngene intine nggih. Sampeyan nek pengen donga yang terbaik adalah donga pilihan Al-Qur'an. Kaya Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar, nggih. Dan masih banyak yang lainnya. Utawa dongane Kanjeng Nabi. Sampeyan gawe donga dhewe monggo boten napa-napa. Dan donga iku ya ora kudu apa? Bahasa Arab. Nggih. Iki kok tak lapor wae ya. Donga ora kudu apa? Bahasa Arab, nggih. Sampeyan gawe dhewe karya-karya sendiri mboten napa-napa. Tapi yang terbaik adalah donga yang diambil dari Al-Qur'an dan diambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah donga sing sering tak waca Kanjeng Nabi Muhammad yaiku Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mulane Sayyidah Aisyah itu nate ditangkleti sebagian sahabat. Kanjeng Nabi ku nek ndonga sing paling sering diwaca napa? Jawabe Sayyidah Aisyah ya Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Nek cara wong Jawa diarani sapu jagat, dunya yo entuk, akhirat yo entuk. Tapi aja sampean nyaratno. Engko ning ana sing jatah ndonga pokok ndonga Rabbana atina yo sebar lewat. Pantese, wong saiki kan rapate mantep karo dongane kiai lah wong saiki. Nek cara mbiyen mboten nggih. Cara mbiyen di antara niki. Imam Syafi'i niku nate nalkin mayit. Nggih, nalkin mayit. Cara nalkine Imam Syafi'i nek cara tek terjemah nggih, cara tek terjemah. Jenengan niku mboten
butuh nyiksa mayit niki. Tulung jenengan boten usah nyiksa, nggih pun wis ngono tok. Coba lah sampean, cara ana kiai ndonga tok. Anta ghaniyun an adabi, fala tu'adzibhu. Terus Al-Fatihah. Mesti sahibul hajate ngremeng. Donga sithike ngono. Soale rapate mantep karo dungane kiai. Iku ima pancen kiai ini rapate mantepno sahibul hajat. Sing kedua pancen sahibul hajat atine ingkaran. Sampai nek ndelok tradisine wong-wong saleh koyo ngono nggih. Dongane ora akeh. Nggih, dongane ora akeh. Dan alhamdulillah nggih. Kanjeng Nabi kalau mendidik kita, nek ndonga kuwi aja egois. Aja pek dhewe. Nggih. Sampai diantaranya kalau dalam keterangannya para ulama kaitannya karo donga kunut. Seorang imam dalam sholat subuh iku aja sampai nek donga kunut Allahumma hdini, kudu Allahumma hdina. Nek posisine sebagai seorang imam kok kunut dongane Allahumma hdini fiman hadait, iku dongakno dhewe iku hukume makruh. Sampai nek pengen tok kesunahan posisine dadi imam ya Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait. Iku betapa ulama bahkan Kanjeng Nabi mendidiknya seperti itu. Kanjeng Nabi pada saat Mi'raj, nggih, pada saat Mi'raj itu sebenarnya kan banyak wahyu yang diterima oleh Rasulullah SAW. Cuma yang familiar, sing terkenal pancen salat. Soalnya sing punjeri ya salat kuwi. Tapi ada sebagian wahyu, sing mungkin perlu tak terang niki. Di antara perhatiannya Kanjeng Nabi ning gone umat, ketika Kanjeng Nabi mendapatkan salam langsung sangka Allah Subhanahu wa taala, rupane assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu Kanjeng Nabi gak lali umat. Dalam kondisi bisa menikmati ningali pangeran, tapi Kanjeng Nabi juga tidak melupakan umat. Nek ning gone donya Kanjeng Nabi orang lalekno umat itu wajar. Bahkan ning gone kondisi Kanjeng Nabi bisa menikmati sebuah kenikmatan yang tidak ada tandingannya, rupane ningali Allah Subhanahu wa taala. Tapi Kanjeng Nabi tetap eling umat. Ketika Kanjeng Nabi angsal salam sangka pangeran assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, ternyata Kanjeng Nabi jawab assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Semoga keselamatan tetap tercurahkan kepada kami, tapi juga kepada hamba-hamba Engkau yang saleh. Iku nuduno perhatiane Kanjeng Nabi ning gone umat. Itu pada saat Mi'raj. Nggih, padahal kondisi Mi'raj itu Kanjeng Nabi nyawang pangeran. Wong nyawang pangeran, iku kenikmatan-kenikmatan sing liya, iku kelalen kabeh. Begitu pula nanti ketika di akhirat. Ketika para nabi kuwi wis ora ngopeni umate karena mikir nasibe dhewe-dhewe, dongane para nabi Allahumma salim salim. Nggih, Allahumma salim salim, nggih. Selamatno awakku, selamatno. Iku dongane para nabi. Tapi Kanjeng Nabi tetap yang disebut adalah umatku. Bahkan Kanjeng Nabi ajeng kapundhut iku isih wasiat kaitane karo umat. Dadi wong ora egois Kanjeng Nabi kuwi. Nek sampeyan nek ana kepentingan pribadi egois ora kaprah. Fatalaqa Adamu mir rabbi kalimatin, nggih. Dadi Nabi Adam cara gampangane nek wae wiridan pangeran, rubane Rabbana dzalamna anfusana. Lah barokah wiridan kuwi tek ngamalno kalian Nabi Adam fataba alaihi pangeran nampa tobaté. Sangka ajaran iki nggih. Dadi api-api wong kuwi ora kok wong sing ning kono ora tau maksiat. Sampai nek pengen nyapang wong ora tau maksiat ya nabi kuwi. Nek sampean kudu maksiat. Kudu maksiat. Artinya kudu maksiat iki lho, bahasa itu salah paham kok tidak. Kudu maksiat itu dalam artian ngeten. Jatahe wong mesti tau maksiat. Wis sampeyan titeni sapa ae, mbok ulama, mbok wali mesti tau maksiat. Kita kenal satu contoh, kita cerita nama kami wali. Abdullah bin Mubarak, seorang tabi'in, itu wali besar.
Sadurunge dadi wali, ternyata beliau niku kebiasaane siji nggodani wong wedok ning dalan-dalan, sing loro mbegal. Tiap dino ngono terus. Taubate iku barokah ana udan dalu-dalu ngoten iki. Beliau arep begal, udan deres, akhirnya beliau mampir ning gone emperan masjid. Bareng mampir ning gone emperan masjid, ning gone jero masjid ana wong maca Al-Qur'an tekan ayat alam yakni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Apa ya ora wayahe wong iman-iman iki padha wedi pangeran. Krungu ayat iku tok lho. Langsung tobat. Diangkat pangeran dadi wali. Wah enak toh? Dadi pokoke sekelas wali tentu tahu maksiat. Wonten meneh biyen zamane Bani Israil. Zamane Bani Israil niku ana wong lanang. Ya bisa Joko nggih, bisa Joko. Piyambake niku membiayai keluargane bocah wedok. Pernah semisanan nggih, pernah semisanan. Dibiayai terus karena memang keluargane wong wedok itu ternyata miskin. Akhirnya sing wedok curiga. Nggih, curiga. Iki ono apa dibiayai terus, nggih. Akhirnya ditakoki. Jenengan biaya keluarga kula niku ono kepentingan apa? Ternyata sing lanang punya misi. Wong lanang ini kok anggere ngomong duit mesti ono misi. Ternyata bener ono misi. Aku pengen sampean dadi bojoku. Aja sampai sampean dadi bojone wong liya. Lah sing wedok kan gak seneng. Akhirnya sing wedok ngomong karo sing lanang mau, mulai dina iki keluargaku ora usah sampean tanggung. Akhirnya ora ditanggung. Berjalannya waktu ternyata tahun itu tahun paceklik. Wis keluargane sing wedok iku miskin, tahun ini tahun paceklik. Wis kangelan mangan. Akhirnya sing wedok madhep karo bocah lanang mau. Cara gambare proposal njaluk keluargane tak biayani. Akhirnya wong lanang kuwi nyanggupi tapi ana syaraté. Kudu siap tak kumpuli. Karena memang dalam kondisi terpaksa wong wedok yo nyanggupi. Wis lah ditentukan waktunya. Posisi sing lanang kuwi wis ning gone dhuwure sing wedok. Durung teblesno, yo kareng ngeblesno tok umeh. Ya tak critano makome wali. Lah sing wedok ternyata ngomong ngene tok. Apa awakmu ora wedi pangeran? Iku spontan, sing lanang wedi pangeran tenan. Akhire ora sida kelon. Ngono diangkat dadi wali. Enak loh. Enak tenan. Ape maksiat gak sida maksiat. Tek omong sing wedok apa awakmu ora wedi pangeran. Langsung mlayu, wedi pangeran. Iku langsung dadi wali. Dadi bapak sekelas wali tetep tau nglakoni dosa. Lah sampeyan nek pengin ana makhluk ora tau nglakoni dosa, ya nabi. Nggih. Lah sampeyan ora nabi. Ya, mulane sampean yo ono jatah maksiat mesti ono, nggih. Wis lan wis batik kiai sapa wae, ulama sapa wae mesti tahu apa? Maksiat. Tapi apik-apik kawulane pangeran yaiku kawula sing gelem tobat. Mulane peristiwane Nabi Adam ini digunakan oleh mayoritas ulama sebagai standar apik-apik wong. Soalnya ono telung makhluk. Siji malaikat. Malaikat kuwi makhluk sing ning kono ora tau nglakoni dosa. Nek kita kan gak kelas malaikat. Ya, jelas kesulitan lah. Ora tau apa maksiat. Wong ketoke rasan-rasan isih enak. Sampai nek nganggo tradisine iblis ya maksiat terus. Tiap detik pikirane maksiat. Sing nomor 3 sifatnya koyo sifatnya Nabi Adam. Yaiku bar nglakoni kesalahan tobat. Lah sampean nek pengin niru bapake sampean rupane Nabi Adam, yo nek bar nglakoni maksiat yo tobat. Sampeyan nek bar nglakoni maksiat kok ora tobat, ndelurung terus ning gone maksiat, berarti sampean yo melu kawanane iblis ngono ae. Lah iya, wong bae Nabi Adam sing tiru kok iblis. Ora ngerti tapi lah saiki tak dudono bae sampeyan Nabi apa? Nabi Adam lho ya. Oleh fataba alai pangeran iku nek ana kawulane kok tobat itu pangeran seneng. Bahkan ning gone hadis nek terangno nisbate ana wong. Iki perbandingan antara pangeran itu banget senenge nek ana kawulane tobat. Nek ana wong mlaku ning gone Gurun Sahara nggih. Ning gone padang pasir. Nggawa kendaraan, nggawa bekal.
Bareng ning gone padang pasir ternyata kendaraannya ku ilang, sak bekal-bekal. Tegole ora ketemu, tetep susah. Ape njaluk tulung kanan kiri ora ono wong. Susah. Ketika orang tersebut iku turu, tangi turu ternyata kendaraane balik meneh sekaligus bekali, mesti seneng. Sampean bar kelangan duit lho, ya. Oh, duit po penting, wae anjing sisan, duitnya pas-pasan. Oh, jadi sampean golek ngeliter-ngeliter ora ketemu, tinggal turu, tangi turu ketemu. Senenge pol. Ya. Iku tek bandingno senenge pangeran ningali kawulane sing tobat. Iku luweh seneng pangeran dibanding senenge sampean piyambak. Ya. Mulane wong tobat tetep diapresiasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampai ning gone Al-Qur'an, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Pangeran seneng wong-wong sing tobat. Alamat pangeran kok sampai seneng wong sing tobat iku nuduno wong sing tek senengi pangeran jatahe mlebu swarga. Ora pantes makhluk tek senengi pangeran kok mlebune apa? Neraka. Yes. Jadi di antara efek positifnya wong tek senengi pangeran yaiku jatahe mlebu apa? Swarga. Mulai sampai ono ning zamane Bani Israil iku ono wong, cerita ini sangat masyhur nggih. Ono wong sing ning kono wis mateni wong 99, cita-citane arep tobat. Moro ning gone pendeta pertama njaluk saran, aku wis entuk kesempatan tobat ta ora? Ora entuk kesempatan tobat. Pateni sisan pendetane. Nggih. Akhirnya melanjutkan perjalanan ning gone pendeta yang satunya. Nggih. Pendeta yang satunya. Kira-kira ono solusi gawe tobat ta ora? Ternyata durung sampai ning gone pendeta yang selanjutnya wis ninggal. Malaikat bingung. Nggih. Ada dua malaikat itu bingung. Iki jatah iku mlebu neraka apa mlebu apa? Swarga. Dadi malaikat bingung ku ya pancen ono dalile ngono lho. Aja sampean anggap kemudian malaikat ora tau bingung. Nek sampean pancen jatah bingung. Bingung banyak. Antara satu dengan yang lainnya, malaikat yang pertama dan yang kedua, iku tali urung. Iki jatah mlebu neraka, iki jatah mlebu swarga. Tapi durung dicatet iki tukaran wae. Akhirnya hadirlah malaikat Jibril. Malaikat Jibril yang menentukan. Wes saiki sampean ukur wae. Kira-kira jarake antara tempat yang dituju dengan tempat meninggalnya dan jarak tempat yang dia berangkat dan tempat yang apa? Dia meninggal. Kira-kira pedhek endi? Ternyata setelah diukur tempat kapundhute wong kuwi karo tempat yang dituju luwih pedhek daripada tempat kapundhute ning gone apa tempat berangkat. Akhirnya yuktabu min ahli jannah, dicatat sebagai apa? Ahli swarga. Iku nuduno pangeran banget senenge nek ana wong tobat. Nggih. Mulane cara tradisine wali-wali pangeran nggih, wali-wali pangeran. Ketika ada orang yang melakukan maksiat, ojo kesusu sampean elek-elek. Karena jangan-jangan pada saat dia setelah melakukan maksiat, dia melakukan apa? Tobat. Dan kita tidak tahu. Ya. Nisbate ono wong ngombe miras mulai jam 12 sampai setengah 1. Maksiatnya kan pas kuwi. Jangan-jangan setengah 1 luwih sak menit dia wis tobat, sapa ngerti. Ya. Mulane ya. Aja sampai ngono ya. Aja sampai kita ngelek-elek wong nglakoni maksiat. Kuwatire ketularan sampean nggih. Kuwatire apa? Ketularan nggih. Dadi iki fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim, pangeran kundat sing nerima tobat, pangeran ya dat sing maha welas. Qulnah bitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Maula sholli wa sallim iman ada ala habibika khairil khalqi ya Rabbi bil Mustafa
al-kafirun.